Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minongko purwakane ngatur. Kunjutianipun para pepunden. Para pinisepuh ingkang agung mastuti. Dumateng pakoyan ing kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban pangembating projo satyaning negari minangka pandam pandoming para kawula tasih ingkang jahat kalingo murdananing agami wilujeng dalu so pepanggihan kalian keluarga ageng nulinggih ingkang dipun wasiatami tari topeng tanpa waton ingkang dipun pandekani denipanipun Bapak Sutamsir dalasan para widasis sabunging para pamirsa kagung so putri ingkang hanampi saguing pakurmatan lamunto kang sinudarsono saking keluarga ageng tari topeng tanpa aton derek ngabiantoro wonten ing ngarsa paduka dalem nulinggih minangka pamundutanipun saking sesepuh Bapa Tajemudin dalasan ibu ingkang kula enjang bucal syukuripun ingkang putra kang aran pun bagus Ferdi Firmansyah lari samangke dados noho lari kang soleh ngabekti dateng tiang sepah kekalih migunani kangge bangsa negara duit agami kasugengan sosi nugraing gusti ingkang hari halik ingkang pakane kok jagat wonten ing sasana pargan agung menika tansah kasajiwa lan kasaliro dumateng kita sedaya minangka pupute ngatur Suradira Jayaning Rajaya Wijayanti rahayu ingkang sami tinanggih nuwun kawula nuwun.